pancen nakeh masalah. Kadang tekane kon tak ganti. Ojo wedi lan ojo kuwate. Bareng Gusti kita adepi. Urip iki pancen nakeh masalah. Kadang tekane kon tak ganti. Ojo wedi lan ojo kuwate. Bareng Gusti kita adepi. Sing penting ono Gusti Yesus. Ono Gusti Yesus masih uripku ake masalah. Ono Yesus ono mujizate. Sing penting ono Gusti Yesus. Gusti kita adepi. Urip iki pancen akeh masalah. Kadang tekane kon tak ganti. Ojo wedi lan ojo kuwate. Bareng Gusti kita adepi.